resik-resik cah sesuk kawulan dinas ben ketok resik nak menawa sesuk-sesuk aku didadekno kami tuwa garap bengkok kidul ronggah kowe ra. Dah bareng pokoke. Seneng atiku. Nak rapi dingetno yo ketok apik. Nyapu yo wis numpuk dingklek yo wis wah karek nyantai udut-udut sik ger lah. Nyantai-nyantai sik. Weh, doko ndi ki mari? Wah. Kita do seneng cak do guyu-guyu doko ndi ki, Mang? Dilek tak jepuk oleh ora iki. Ya, jipuk. Napa? Wah, resik-resik iki lho, apa yo nyantai udutan ini ki, bar nyapu, bar numpuk dingklek wah dingete yo ketok resik yo. Piye wis nyantai iki? Kalau wis kerjaan wis bar wis resik-resik bali desa wis tak nyapu numpuk dingklek kae. Dolanan. Dolanan apa neh iki? Dolanan. Danom yo. Dolanan apa neh iki, Re? Dolan golek cewek eh. Lah, nak golek cewek. Ngene entukku rene karo cah-cah iki mang yo kayak karo kari gawean. Gawean apa neh iki? Enak kok. Penak pokoke. Gawean penak, bayaran mergane enteng. Karek ngatong. Karek ngatong. Bayaran le timbang kowe ni resik-resik bali desa. Bayaran sasen ngenteni sesasi ora cenguk apa piye kowe? Kerja apa iki, Re? Penak pokoke. Siapa nih kerjane? Nak sesok gak iso sesok ndoh kacang meryo. Sana muda kacang lele. Bakarnya paham nek kira-kira ketika muda kacang. Aku nak sesok ora iso tenan nih. Nak saiki paling tak usahano iso iki. Yo sesuk cara mangkat yo nek bareng muda kacang. Sesok mari sibuk ndoh kacang ya, Cak. Kacang wis garing kabeh ndak piye. Daging pokoke yo. Ning kowe doyan ngene barang ora? Aku nak nuku ora tau, Mas. Tenan gak tau, Mas. Jajal eh. Jajal. Wah, paling pahit rasane aku ini. Oh enak kok. Tenan ora tau tenan aku, Mas. Ngene barang. Ora gak tau, Mas. Ora dadah. Kok tak garo gawen aku songkok lho, ya. Diwarahi ngene. Bisa tak warai carane tutorial ngene iki tak warai. Aku mari ngono ki ora tau, Cak. Tenan lho. Melok besok enak kowe. Kerjone iki lho opo, Cak? Wis penak-penak. Soapan kowe kerjone saiki? Sesuk iya saiki nek cara kowe gelem yo udah angkat to Kok angkat. saiki piye? Yo ora dadah nek saiki. Gawe ames bar burung rek. Wis bar kabeh iki. Ya ayo makan. Ayo nek saiki ya. Nah saiki aku tak salat sik. Lah piye rek Cak kok? Malah diguyu kok. Gon aku wis songkok iki wis wayahe kok, wayahe asar kok. Ketoke bocah iki roh kulon ketoke. Waduh, geblak karo goblok kabeh. Iya iya. Wong aja ngene ae le, wonge yo salat barang. Salat sik, sarunge di. Iya ki wayahe asar kok. Tak asar sih aku yo. Berasar mangkat kok. Ngono ki kowe nek salat madhep nek ndi? Yo madhep ngulon, madhep ngetan wae nyek wong. Kaget dah salat. Kaget dah salat. Ya aku tak toto-toto sik. Gendang. Salat udut barang. Jake iso salat tenan ora. Undune klero. Sikil sik. Tangi malah do turu.
Iki mah lah iki mah aku lali plek memang ki apa tak jak salat apa tak imami aku bedo tobat aja do ngene ae le. Roh kulon apa ora kowe iki? Roh kulon apa ora? Roh ngene apa ora? Ngene apa ora? Ngomong aja ngene ae le. Sopan iki ora ada. Kowe gak oleh kabeh. Wis bar salat. Wis ae. Melok sedo. Sida yo melok aku. Ayo. Ayo. Langsung Neng lagi yo. nek mergayo cuk songkokan. Yo lah pokoknya Parah ngene iki ya. Yo aku nak Rupane piye? Nah, sesuk ku lah yo kudune ngene iki nek mergawe. Aku sesuk langsung rambutku mal. Iya, kudune. Dia coplok sarung. Coplok sarunge sini wong mergawe kok sarung. Mas saya lo yo sesuk ndok kacang kok. Iya sesuk awan-awan lah. Wah, tamu bose Pak Ali ora iki. Apa ini mas? Main barengan Dek ning Pulau Kunduran kono lho. Saiki? Sesuk. Saiki aku. Wis tak mangat sik aku. Iya. Omah hati-hati. Oke. Jo nesu karo buke. Waalaikumsalam. Assalamualaikum kok waalaikumsalam. Lah iya. Dah ini ora ketemu dah. Hati-hati loh mas. Yo Dek. Alah. Biasanya ini ki nyegat-nyegati wong liwat gua kan mabuk rek. Dat segini kok. Tapi gimana matan kan wong liwat. Kerung meletre ya jane. Lek mau sitok basang mana ndi? Sampeyan ndi wong e? Bener-bener ngudo kacang. Usah yang rung balik. Kabar ae. Cara rene kan gombenan pra wonge. Yo wae nyangking meletre ning kene. Oh nek ndok kacang kok ya ini mati nang tegalan pecah gorek. Masuk angin paling. Telepon Halo. Nangin. Nanti iki. Iki lho dinteni kanca-kancane ndang rene, gawakno pokoke. Beningan lah. Ya wis ah, sing penting ndang rene. Ya oke tak enteni. Nyangking wong. Iya nyangking. Tenang ae. Baik rak menungsane. Ndase ijo. Dasem ke mama kan bradok apa nang tegalan. Mulai aja udah kacang ae lele. Tanam Tanam udah untuk kacang. Iki lho. Preman udah kacang. Ndi itu? Untung Mas gawatno. Keras ora yo. Keras iki mesti. Jujul lho. Piro? 50.000. Dok apa ngene 50.000? Lho, emang larang ki sing asli kok. Sing murni kok arahe kok. Buka hati ombe ya. Buka. Meletre kok. Wah, gak meletre gak macem iki pokoke. Ya. Ya. Oh, 50.000. Lah duwe. Ora duwe tunggu apa? Ya dene yo. Aku gelas. Gak gowe. Opor itu gelas re. Wis wen. Wis kondang yo langsung goblok kok. Bos sik. Pakai lho. Mau. Lah. Ini Pahit ki mesti. Yo seger yo. Waras tenan iki. Kandhane wong kok wis sing asli kowe iki kurinan aku cilik kok. Walah langsung kerasa kita iki. Pahit lah. Wis enak kena banget. Golek nggongan surungan-surungan lho. Wong lewat. Malak menek kok. Ketoke ngono enek wong liwat rene langsung dipalak. Langsung sikat ta. Lha iki kekuasaan awake dhewe Lho ngene kok. mesti ya. Ya kawasan deh. Lah iya. Kawasan awake dhewe gitu. Kok nek wong ngarit-ngarit lah pokoknya jaluk pajak kabeh. Langsung tak tagih kabeh iki lho. Pokoke ora anu gulung ngono saiki. Gulung langsung agak kongko. Dhisik.
apa tuh? Apa? Gue Si kamu kayak ngene urung mari-mari titik oleh. ra iso iki wilayah. Gue Aku gak ada duit. mbok sak duwene pokoke sak Gak duwe duwe. pokoke. Kene Mari ini si kamu. montorem kayak tapek lho. gitu. Montorem tapek lho. Wis ra iso. Oke, Bakar, montorem bakar. Iya, montorem bakar kowe mulai mlaku. Kowe emang gak sampe karo Ora iso ki. Butuh duwe aku. Duwe metu kudune ora ketamang 1000 lah metu. gak ada duit aku. Akhirnya apa motormu tas utangnya piye? Motor ae. Motor mobil. Motor bak kowe iki. Motor iki ya. Dengan motor iki. Piye? Gak ada duit aku ngene lah. Wah. Ciloko ya kok. Sawe itu iso di tontang wetenteng paran aneh. Cuman saya kamu ndak. Oh, Juk, aku butuh duit nih kene. Lho, ndarem tak bakar ora. Jambuk kene gak tak kene. Butuh duit. Iso duit sih, kunci balik. Malah mabuk ene kene. Mabuk kene. Gak sene lah. Sini. Seorang ora iso, duit sih. Tak dol. Tak dol motor. Tak dol apa tak obong melandi apa bukan duit reno telu. Akeh men pilihan iki. Lho, ora iso ki. Ya. Tak motor. Nek nak kunci. Mas. Apa kowe? Mana pramenggawean aku. Sok ape dadi pahlawan kenteng no. Ora. Ya kene, apa jadi pahlawan gue? Lho, macam grup kene perlap sawah kono. Lho saiki ya. Lho. Piye re? Cawe itu Mas. Ya macam piye re? Macam piye? Kawasan kok. Raimu udah saya. Katanya jualane. Iki lho Mas. Kacang iki lho. Lele. Ja. Ora ora kekuasaane iki. Gue sapa kowe? Gue sapa? Ngene kekuasaane sapa? Mas ngene lho. Jam piye? Tadi ini sore ngajak sendel iki. Meneh. Mas ngene lho Mas. Kita wedok. Yo kene. Kata. Lho, wong bar tak pala gede duwe aku kok. Cak lanang iku kuat. Lho, gak iso aku. Pegang gue mau malaki wong ngene gedok kok. Gulang ah. Macam piye re? Kan. Ya efektif. Ngajak geger kok. Macem-macem gue nih gini. Waduh. Iki mau piye? Walah tulung ya Dek. Waduh larane borane boh. Larane bodek wah. Bodek wadah. Tenang. Kusi, tangan sampai bunyi. Waduh. Aduh panas itu. Sambar gelap ngantai. Ini anu. Bang, ora. Aduh, gimana tipe itu mendem banget nanti kah? Iya, Dek kok rembo mataku malah. Aduh, gas. Malah pernah kabeh kok. Aduh. Iya, kita ini nih. Pak, pena berpangku sih. Iya. Kan mati rumah tuh mau gede. Aduh, panas sih. Ayo. Ini Mas tak terus jalan lagi. Ajar tenang tak gampang ini pedok dewe ning jalan. Ya.
mau dicegat dah. Jaman tem ning jembatan kono dek mau. Mendelungi iki mang lho Kek. Malah. Ya kok apa nih? Mendem nang kono mang. Iki nolongi aku. Dibuntel kan ya Mas, Mas kok iki spilan ki piye iki lho ya ya. Lah iki mang menteri ning ndi, Mbak? Menteri sik kene jembatan kono. Kono jembatan lor Dik. Ya wis tak nelpon kancaku takone nganu nelpon. Halo Mas. Jiwono mantarek nganu tanganku nang jembatan. Jembatan lor. Iya jembatan lor. Saiki ya. Yo mana sih yo. Yo makasih. Dekat ngom. Menengo. Waalaikumsalam. Gue nih kancaku. Di mana bro? Bro dicegat cah nang mau nang gone tretek nang dijuwo to sing nek. Sopo joto sih? Caca mentem iku lho Mas tengah di jembatan. Papat lho telu mang. Nulungi iki lho. Nulungi iki lho cah itu mang dicegat awan sakake. Sakan setilah kowe iki kok. Wis kelambi lho nulungi kok. Ya wes ayo parani nek kok. Tak terima aku. Lah iki loro rek bojone ndi nek? Panane nek dalan dicegat ae bojo bareng. Entek yo. Yo entai kok ana wis. Lah piye kowe gak dede? Ya. Tak bilang ini ora ndandel iki lho budek ora iki. Pangalisa karo. Iya wis ya Mas aku tak bali dhisik. Yaudah. Iki lho nomormu save ning ngene. Kapan-kapan aku nak pengen ngerti keadaanmu piye. Ya wis. Sae. Dia beku Dek cepet aja. Iki lho save langsung ning HP. Iya wis. Ora apa nomor. Iyalah piye? Wis. Yes. Semuanya ya Mas aku balik dhisik. Hati yo.